Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia hayu ingkang sami pinanggih. Ora hayu ingkang arah hayu ing budi. Kawula nuwun kula menika janipun tiyang wong nonton kalian mirengaken kula kanthi purwa ketiban sampur. Kaburih paring dawuh. Kaburih matur. Monggo dagangan kula pun telas nggih. Kula nggih mbendalu pun nipis. kasinggihan menawi maos pangginan seratan menika wulangreh utawi pitutur luhur menika sae sanget malah jaripun kula nyaruci tembang menika kala wau dipun tembangaken setunggal tunggal pun wedharaken lho karpe iki ngene karpe ngene kakono sae sanget nggih nanging mawon boten dados menapa kala wau wonten tembang jaranan utawi wonten kuwi apa kuri kuwi eh? lajeng menapa malih kalawau lesung jumengglung wonten malih tembang kino. gundul gundul pacul-cul bapak ta nate mireng nggih niki niki wau namung sak nalika kenetan gundul gundul pacul-cul gemlilingan nyunggi-nyunggi wakul-kul gemlilingan wakul glimpang segane kutah ning kratan Menika nggih janipun biwucal, menika nggih biwulang luhur. Nuun sewu menika sampun nyemoni kalian para pengageng. Gundul-gundul pacul, nuun sewu. Gundul niku ndas, pun boten enten gundul kok liyane ndas boten enten. Nek gundul liyane ndas jan-jane elek banget iku. Mekke dipanglik, lho kok kaya ngene iki medengaten. Gundul-gundul pacul gemlelingan. tekesipun kowe iki nek wis ning dhuwur tekesi gundul niku pun resik dadi kowe nek ning dhuwur kudu resik tenan nyunggi wakul kowe iki nggawa amanahe rakyat kowe aja gemlelengan aja kemaki aja dupeh aja dumeh kowe ning dhuwur engko nek sing mbok gawa kuwi nglimpang kowe engko bakal dadi kamu dadi kutah neng dalan Isok, kowe di keroyok karo masyarakat iso diguyoni karo bakul asongan menika jan pula piwutasae simbah-simbah biyen sampun paring pitedah sae sanget. Namung kula leres saged nampi, isa omong ning ora isa nglakoni kadhang dikandhipun Mas tani Hadi kula warjarni. Nek res. Sagedipun nembi omong wisane magi ngambleh Wah, neng, napa nggih? Teksi pun ndak wae jan. tenan. Lajeng pitakonipun pertanyaannya. Kowe wis nglakoni puru? Kau bisa ngomong kaya ngono kuy, bisa ngelakoni pohro. Paham Dalang. Kalo buatin sah kata-kata, kalo buatin jumbo, sini Dalang mawot. Dalang ini gambleh, ini kelir, kaya ngono api. Ini ngelakoni pohra. Gitu. Namun, ngaten. sak Satu boten boten di pon kacarios sok sok kangen limbuan wong kyo jo seneng jo hobo nafsu ojo seneng ngombe ojo seneng main kui maksiat mongko dalangnya seneng ngombe ro seneng maksiat royal wah wesanus <laughs> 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 namun sinasa makatan boh inggi monggo sak perangan alit di pon tindakan Teksipun ngaten. Uh, apa bahaya gedek na dhanamu, gedek na sodakohmu. Njimbo tengkitang sekedek. Kulo gembo sodakoh, makanya naik kulo matur di pempestanimu. Kulo niku dalang kaji, Ini kaji kulo kaji KTP. Kulo ngurum ausi. Ini dalang matur kucoba wani-wani ga wani, wani, wani. niku telup. Kalau berarti itu sumbangan karo pemerintah, orang jalur sumbangan karo arah sopo-sopo. Kalau dama pun, duit-duit kalau dewe yang saya metro, angsa saya kira mayang. Dame sekolahan tak pasrahkin, goh, ini ku manggilmu ulang bocah-bocah. Kalau ratau jika duitnya sekolahan, babar pisan babar keteput. Mungkin pak guru ini pun malah menikah pembina ini pun, yang mas Parjono. Dari yang mati kalau mendetartan ini pun. Tapi minterke dengan menter kayak bangsa. Margin apa? Kalau ini ku nonsyewo. Kalau ini uang bongkarno, pak. Cengkrongke niku jiwane jiwa Bung Karno. Apa ta eh, jenenge kebangsaan iki apa? Nasionalis iki apa? Kebersamaan. Ayo urip bareng. Pun, kebudayaan ngen kesenian. Pun kula niku ndamel dalang wis 500 pun. Ilmu kula kulo kaya kabeh, nyanggonen, nyanggonen, nyanggonen. Nggih niku wau, wow. anggen kula netepi ora ketang, iso napa no nularke elmune nek iku portfoli kan tinggalbleh ngono nya